Rejo hati,
Joko tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan. Iya iya iya. Turangga Setia Manunggal. Ayo yo Mbak Uti. Bosku mandang ing angkasa kalau pola sumarane kendang riya katipo timbang tunang bening
Iyo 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 iyo. Mbak Uti. Nah, kok Panas. lemes lho. Oh iya. Sabar. So. Mbak Uti, De. ngaturaken sugeng sonten. Sugeng Pripun, pripun? sonten. Oh, Oh alah. jalur ah. kereta. Heeh ngono kae ge men ngene-ngene iki. Ben kaya ngene-ngene. Selatine Mbak Uti ki ngene iki ge engko sedeng genep semenit kok encok. Nek Mbak Uti encok nek aku ngono aku Napa, sampe nek Mbak? gelunganku gogrok. Piye Mbah, piye? Engkang pundi? Engkang pundi? Oh, menika Ibu Wah, Dewan. wah, wah, wah. Bapak Dewan. De. Oh, Pak. Lah, Oh, alah, nyemprot. Sedidar mboten. Nah, Bapak Heeh. Dewan menika ingkang lenggan. De. Ngaturaken sugeng Alah, sonten. alah, alah. Kok kemayune kok ngene endel tenan tak kira. Iki jane lanang apa wedok to, Mas? Ya jan-jane iki ya nek kok ngene iki alumnine senior sing ngono kae kok ya. Oh ya. Ide. Heeh, digameli, Mas. Oh, jaluk digameli, Mas. Ono kuwi Mas, kelegani Mbah Uti karang ya Nggih. dipun Badhe tenggani Bapak sowan. Dinas nggih. Ya, Pak. Heeh, digameli, Mas ya. Nggih, pokoknya ampun kuatos Pak menika. Nah, ayo kono men. Ora jane Mbah Uti kes nyekeli apa to, Mas? Lah kuwi ki anu kok ya mletik. Oh. Ngerti nek bumbane entek langsung blojo. Ayo. Heeh. Saya mau tamasya berkeliling kota, hendak melihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya. Saya duduk berdiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, bagaikan tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. Mau tamasya berkeliling kota, hendak melihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya. Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, bagaikan tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. Alah bejane le, Iyalah. disangoni Mbak Uti le. Kula nyuwun keplakipun. Luar biasa. Waduh, pripun? Mbak Uti, Bapak Dewan maringi mboten Mbak Uti? siang sowan boten? Gak gelem. Hah? Boten? Lah iki mau arek diparingi kotakan ra gelem kok Mbah Uti iki. Lah jaluke apa? Lah Mbah Uti nyuwune napa Mbah Uti? Nyuwune napa to Mbah jenengan iki? Ingkung. Lah, Apa Mas. jaluke? Nyuwune ingkung. Oh jaluke ingkung. Wah, iki. Oh iya, ditanggap Pak Dewan. Asik. Nika matur sembah nuwun Mbah Uti. Nah, walah. Jan muentele lho, Mas. Endel tenan. Mbah Uti, wonten saswita saking wingking, wekdalipun sakmenika pun batesi, Mbah. Gek piye iki Nggih. wadele sowan iki, Mbah? Yo pokoke yo Ya anggap sedelo-sedelo selamat, wae ya, Mbah, sedelo-sedelo ya. yo, Mbah. Kayak diketek kok yo, Mbah. Lah senar marani sapa meneh ngene lho. Lah rumah Oh. saku ki sing nyanyi wak dhewe sing disawer kok kuwi ta. Ngerti awake dhewe dadi Mbah Uti wae kok. Nah, heeh. Mbah Izin Uti. Mas. Nika cekat kancane ceket ya. Nggih. Pun lorot rumiyin ya. Monggo Mbah Uti menika pun paring saweran. Nggih. 3 2 1 sikat yo. Yo. Asik euy. Disaki tok jene. Mbah Uti. Salalalala.
Yang mana, yang mana, yang mana, Cok? Yang mana, Cok? Kondur yo. Yo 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 yo. Ya. Loh, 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 loh. Oh, sembuh yo kondur. Kok ya wis keprah to Mbah Uti ki alah. Yo, mulai, yo, mulai, yo. Mulai. Gundul batel kepengan. Kondur. Sikile isih.
Iya antri mbak. Antri mbak Antri antri. Undianmu nomor 9. Iya, nggih. Iya. Yuk kondur yo. Yo. Lo. Yes. Aja ditubruk mbak. Yey. Rombongan setia manunggal. Yey. Yo. Os. Lera-lere dadi gawe yo. Kondur. Iya, turangga setia manunggal. Kesenanganku. Enak so. TSM lho iki. Iyo. Iya. Eh.
sembuh sembuh kondor Ayo Mas Haris.